nu kansun nih ciri tul kemen. Biasa kan cerita, ora cerita. Apa itu? Wong lanang. Iki ora disayang suami lho. Kene sepung wedok batik ngendi apa pengen lho aku. Enak dik nani sampean to. Pesane ya, golekne ya. Ora. Ora, Pak. Ayo. Ora apa, Pak. Dik nani nek sampean ya. Dit. Nggak tiba, Den. Kembangnya jadi aja di batak lo ya. Wah, sireng kabeh tangane. Ini penirang. Awas, ini kembang. Tadit. Awas tiba. Polamu, Dit. Ini kumpul. Duduk ini, ay.
Saya gak bareng. Jere Mbak Mus kan kan sune jere dul kemen. Biasa kan cerita, ora cerita.